urut lampahing rata adicara. Sakmangke badhe dipun pratitisaken Ibu Subogo inggih Ibu Perias non inggih Ibu Ajah Endang Sri Wahyuni tebih saking kita Wirata Agung. Dene urut lampah sakmangke ingkang tinarabuka pinanganten putri samangke sampun bangkit paripurna denira hangadi busana nedya jya manjing wonten ing sasana Rinenggwadi kaprah sinebating sanggar pewangonan. Dene urut lampahipun samangke sangajeng manggalaning yuda kasuwun adik kula Weni sawingkingipun wonten pinanganten putri kapit Rama miwah ibu non inggih Ibu Kadiman Bapak Kadiman miwah Ibu Katinem. Sawingkingipun wonten putri Domas cacah catur tegese papat. Dene sawingkingipun malih wonten Mban Senopati winestan pager bagus ugi cacah catur. Para kadang sentana keluarga ageng Bapak Kadiman ugi dipun keparengaken nderekaken jengkaring Sang Siratmaja manjing ing sasana Rinenggwadi. Peniting lampah kasuwun Ibu Pranata Rias non inggih Ibu Ajah Endang Sri Wahyuni sari raos saking Wirata Agung. Mekaten munggah lampahing urut lampah tindaking Sang Siratmaja manjing ing sasana Rinenggwadi. Sasampunipun Siratmaja pinanganten lenggah dampar rengga kanthi anggana rares. Sasampunipun pinanganten kakung rawuh badhe tinungka mawi Sekar Kalpataru Dewandaru Jayandaru lamun kaprah sinebat ing kembar mayang pinangka syarat sarananing panggih. Ing mriku mangke badhe kaadanan upacara panggih Siratmaja pinanganten sarimpit jangkep sak uba rampinipun tumuli tindak wonten ing sanggar sasana Rinengga. Ing mriku badhe kaadanan upacara sungkeman pangabekten. Pungkasaning adicara mbok bilih samangke Siratmaja pinanganten sarimpit sampun kembul bujana Andrawena ngunjuk tirta sinambi. Ing mriku mahanane bilih lampah runtuting adicara sampun paripurnaning gati. Pramila dumateng sagung para tamu kasuwun gungan lenggah kanthi kamardikaning penggalih sinambi angarantu ngantos paripurnaning lampahing adicara. Nuwun kula nuwun.